Werkudara. Durna bapakku piye? Tak sawan saka kadohan nggonmu mlaku isih mandeg mangu. Kowe ora usah kuwatir Werkudara, kowe ora usah sangga runggi. Yen kowe bisa mateni salah sawijining Panakawan syukur bake telu cacahe minangka dadi anaking Semar Badranaya. Ya kuwi nala Gareng Petra apa dene Bagong. Oh, mesti kowe bakal entuk sastra mulya. Memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Yo. Sapa sing ora gelem entuk wujuding ilmu saka Durna bapakku? Sepisan ilmu kasampurnan angga loro sangkan paraning dumadi kabeh wis ndak wengku. Mung karo minangka ganepe ya kuwi sastra mulya. Pamulyaning bawana babar kamulyaning jati. Bener, pateni. Kuwandane salah sawijining Panakawan tok gawane negara Ngastina. Nek wis tak aturake marang aku mengko aku bakal muja sesaji supaya kuwandaning salah sawijining Panakawan mengko ditampa dening panguwasaning dewa. Yen dewa wis nampa kuwandaning salah sawijining Panakawan mengko kowe bakal entuk liru wujuding ilmu sastra mulya. Memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Kira-kira sapa sing arep jujuk dhisik? Apa Gareng, apa Bagong? Yen tumrap aku lho. Gareng ki ringkih, Bagong ki wong rada edan. Mula patine gampang. Anak Semar sing digdaya sing duwe kekuatan ki mung Petruk. Mula Petruk dhisikna. Mengko nek wis Petruk tak dhisikake nala Gareng karo Bagong mung kari gampang. Yo, sagu. Ora sagu sapa apa. Upama Petruk mati. Wah, kuwi mung jejering Panakawan, mung jejering abdi. Pandhawa ora bakal kelangan apa-apa. Mangkat, Werkudara mangkat. Tak tunggu nang Ngastina. Yo, njaluk pangestu Durna bapakku. Madyaning padukuhan Karang Tumaritis. Sinten ingkang lenggahi madyaning padukuhan Karang Tumaritis menika ta warnane atmajaning Kira Semar ing angka kalih. Nama Kyalura Petruk Kantong Bolong Jeglong Jogro Ronggong Jiwat. Risa Jawa Kyalura Petruk nedheng lelenggahan wonten ing bali ngajeng wonten ing bali wismaning Kyalura Petruk Kantong Bolong lenggah nalika semanten sampun sumadya teh kenthel dasare gendhis batu miwah ses klobot ingkang sampun binesut sarwa patut parandening mangki Kyalura Petruk datan kepareng ngobah datan musik pungon-pungon kadiwonten ingkang dipun penggalih tanggaping gadhe ingkang garwa nenggih Sang Dewi Werantawati milah ingkang putra Bambang Lengkung Kesuma sikala mrepeki ungganing Kyalura Petruk Kantong Bolong ing ciptarsa nyuwun priksa bayana parigawe apa parandene dangu ingkang garwa ngadhep lenggahing Kyalura Petruk parandene datan nampi pangandikaning Kyalura Petruk Kantong Bolong
Badha Gurawala ninggali Sang Dewi Wrantawati. Sigra ngrukmeng daya. Ngumuni sabdaning Kura Petruk kantong dolong. Gumangula jling pangandika Sang Dewi Wrantawati ingkang dereng kababaring lisan. Kirim kembang popong ana tebang rayungan loma lengkung tumalong rumambak wetyan semu kang mawar raras nuwun amit pasang Kalimantabi Kilurah nuwun sewu lho Pakne sampun irinten kula menika lancang namung sejatosipun kula menika bingung jejering kula menika bojo jare garwa menika rong pribadi ingkang wis dadi sak badan loro-lorone duwe gegayuhaning urip ingkang bareng ana tetembungan yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking ning kok mboten sak gedhagan menika to Pakne sampeyan kok kaya wong bingung pendak-pendak ming kepengin sak pejagong rembug kelawan bali wisma wae mesti disingkur. Pendak tak jejeri mesti terus tindakan sampeyan ki jane kena ngopo Pakne. Nuwun sewu Bapa, menawi ingkang putra pun lengkung menika nandhang kalepatan. Menika lepat kula mapan wonten ing pundi? Menawi kula nandhang dedosan dosa menapa ing badhe kula sandhang dene kula wantun tumindak dosa kaliyan tiyang sepuh kula kaliyan Sudarma kula Bapa. Pakne mbok ampun ngoten to. Kula aturi paring pangandikan aja terus meneng wae ngonten niku. Kula niku ya wis kurang apa leladi karo sampeyan jarene nek esuk senengane teh kenthel gulane batu ya wis tak gaweke. Monggo wis dibesutke klobot. Li ajar besut wis suwe bareng wis iso besut kok tanpa disenggol.
Jarene senengane jangan lombok. Ya wis tak olahke nganggo krupuk urang. Ya wis tak tukokke. Lawuhe tempe garit ya wis tak sediani. Kok mesu kendel wae. Wong aku ya wis goleki nendi-endi kula niku ya wis ngupaya isane entuk ndok kasin. Panjenengan menika karmane ndok kasin, anggere ora ana ndok kasin terus ora gelem dahar. Pakne. Ampun kaya ngoten to. Kula mengke nek nganti nesu kagol kogelan ati kula. Kula lunga lu saka Karang Tumaritis. Kula aturi ngendika, Pakne. Aduh, kaget aku. Nganti ora krasa anak bojo wis ngadhep. Bekti kula nggih, Pakne. Heeh, Prantawati. Bekti kula Bapa. Heeh, tak tampa ya, Nggung. Inggih. Bapa kok sajaipun duka menika menapa ingkang putra lepat. Ora. Kowe iki anak-anakku sing siji, anakku sing tak tresnani, anakku sing banget nabet ana ing atiku. Mula kaya ngapa nggone bapak tresna karo kowe merga kowe kuwi arep bocah nom, ning ora melu-melu karo nom-noman kanca-kancamu kae. Kowe ngabekti karo wong tuwa, kowe iso nyuli gaweane wong tuwa, kowe cah nom ora isin campur lendhut ning sawah, ora isin kowe nuntun kebo supaya iso ngluku ana ing sawah lan Tegal. Ya kaya ngono kuwi, Nggir. Merga bapakmu ki wong tani. Nek anake sregep ning sawah, anake sregep ning Tegal kuwi ora usah dadak kowe ngetokake bebasan paribasan saben dina munjung ingkung gajah karo wong tuwa, ning saka tindak tanduk tingkah lakumu kuwi wis njunjung derajating wong tuwa. Inggih. Bapa ngestaken dawuh. Ya sesuk nek duwe dhuwit tak tukoke montor wis bola-bali kowe nembung to. Ning bapak ki panene ora tau apik. Inggih. Benjang ki mawon boten sah dipun penggalih. Menawi Rama utawi bapa kagungan kula dipun tumbasaken nek mboten nggih mboten napa-napa. Bapak, ngono kuwi lho sing tak arepake. Ning sone wis tak tukoke montor kenal poti rasa to bolong ya. Inggih. Ora usah jungklik-jungklik kaya kanca-kancamu kae. Kae urung ngrasake ngangsur kok. Inggih. Nek wis ngrasake ngangsur ora bakal dikunjungklik-jungklik ngono kae anane montore diceteli diganti apa-apane terus nggo nabraki cagakanim kae. Kae merga ora ngrasake nukokke. So nek wis dewasa wis tuwa genti dijaluk karo anake, genti ngrekoso nuruti karepe anake sok bakale krasa. Ning nek kowe sesuk duwe anak, anakmu mesti ya ngabekti karo kowe wong pokal gawemu apa tindak tandukmu ya ora tau gawe lorone bapak. Inggih. Prantawati, kula wonten dawuh. Wah, jan. Aku ki saben dina kaya ora percaya. Ing atase aku ki ming pono kawan kaya ngene kok dadi mantu ratu. Mantuning Sinuwundarawati, kowe iki anake Sinuwundarawati putraning Nalindra. Monggo kowe iki jane nek ngarah wong bagus kuwi iso lho. Ning kok mintrima karo Petruk. Ning wadene sing jeneng katresnan kuwi ora gagas perkara umur, ora gagas perkara rupa, merga kuwi uruping jiwa ingkang suci. Kasinggihan mekaten. Namung selaminipun kula mapan wonten ing Karang Tumaritis nderekaken Pakne menika. Menika tangga tepalih kathah ingkang sok dolan mriki nek panjenengan sok lunga. Menglancari karo kowe. Ora usah digagas. Gathot to? Inggih. Ora usah to gagas, ya pancen niate ora apik cah kae. Ah, iki ngene ya Prantawati. Kowe tak jarwani, apa to sababe kok aku meneng wae? Atiku ki giduh. Atiku ki bingung. Mergi menapa? Ming bab sepele nek iki aku ngandhake perkara apa to sebabe atiku bingung, mesti ming tok ladaki tegese ming tok ece. Mboten ki lho ora mboten Pakne kados menapa. Aku ki ngimpi, kok impenku kegawa tekan saiki. Impenipun menapa? Ngomah kene kaya duwe gawe gedhe. Ngomah kene kaya duwe gawe gedhe, tarup genggeng ngendi-endi papan tangga teparu do teka, do rewang do masak, wis kaya ngono kae. Aku ki bingung. Lho,
Lah kok omahku kok ana duwe gawe mongko bareng tak sawang ana kursi manten loro. Aku kaget lho sapa sing arep dadekke manten. Selasa kliwon aku ngimpi kaya ngono. Inggih. Jemah kliwon bajure, bajute. Aku ngimpi. Lah kok dumadakan jroning ngimpenku ki sing didandani manten ki Petruk, bojomu. Mongko ujare wong akeh ngandhake ngimpi dadi manten ki bakal cepak patine. Monggo bareng tak sawang mantene wedok ora ana. Lah iki tegese ora kok cepak patine. Ning Petruk ki ana sing arep jangka patine Petruk. Saiki jujur wae. Pancen aku curiga karo kowe. Aku cubriya karo kowe. Cubriyanipun menapa? Sakliyane karo aku kowe jane sambung tresna karo sapa? Pakne niku nek ngendika mbok sik apik aja sok nglarani ati. Kabedha dada kula kapendheta manah kula menika namung tresna kaliyan panjenengan. Yakin? Yakin saestu. Sumpah? Inggih sumpah Ki Lurah. Ora ana wong liya tenan. Mboten wonten. Sing jeneng Wrantawanti iki kowe. Sing tak timbali kowe wangsulan sing apik karo aku. Kula sampun wangsulan lahir batos. Kula mboten badhe tumindak aneh-aneh. Lah nek ngono pancen ana wong liya sing arep jangkah karo patine Petruk. Nek kowe ora duwe wong sing tresna karo kowe terus ngarah karo patine Petruk iki aku terus lek arep golek iku carane piye? Kula piyambak ugi mboten mangertos caranipun kados pundi. Piye kok? Kula mboten tumut-tumut perkawis menika Kanjeng Rama. Kula menika lare sak menika. Tegesipun kula menika mboten pitados kaliyan impen. Namung kemawon kesangeten Kanjeng Rama menawi gagas perkawis pasumpenan. Ora perkara kebangetan gagas perkara impen. Ning aku ki ngrasake impen kadangkala ana kasunyatane merga impen kuwi ana sing dipetung. Puspa tajem kadoro dasih kuwi impen sing bakal nemai mekaten. Mongko impenku kuwi tibane tiba puspa tajem utawa kadoro dasih. Lah iki terus carane lek arep goleki sapa sing arep mentala mateni karo Petruk ki carane piye? Kula nderekke mawon. Kersanipun kados pundi? Wrantawanti piye? Menawi panjenengan gega dhateng atur kula. Oh, karemu? Menawi panjenengan kepareng gega dhateng atur kula sakmenika dipun pancing kemawon. Awalesane tegesipun mboten kok mancing wonten ing toya menika mboten supados tiyang badhe mejahi panjenengan menika rawuh wonten ing wisma menika Ki Lurah Petruk kula aturi etok-etok seda. Maksude panjenengan etok-etok seda dadakan lajeng mangke kula krukupi jarik terus kula tak bengok-bengok nangis mangke nek tangga teparuda teka ketok lho sing seneng kali sampeyan mati kali sing mboten seneng menika ketok sing ora seneng ya tegese lahir batin tresna kaliyan sampeyan ning nek sing seneng sampeyan tekaning pati ya niku wong sing arep tumindak ora apik karo sampeyan. Ing Petruk kan malaka-leko antong bolong isine kosong. Yambu nawasungge. Apik. Idemu apik. Nek ngono kong golekno apa jarik sing ora pati apik inggih. Aku tak nglikar ning amben kene kruku pono mengko gek ibumu kon bengok-bengok nangis kowe ya nangis men tangga teparu do teko. Ya tangga teparu sing melu nangis mergo kelangan Petruk tegese kuwi tresna karo Petruk nek tangga teparu sing padha ora nangis sajake mesem guyu mergo Petruk tekaning pati genah kuwi wong-wong sing arep gawe patine Petruk. Nah ingatan kula namung derek ning kowe ora etok-etoke lembu etok-etok aja nganti ketara lho Wrantarati. Inggih. Yen meru lengkung ya nangis kanca-kancamu dundangi kabeh nek bapakmu mati. Mangke menawi mati saestu cangkeme iki mengetok-etok. Oh inggih ngestakaken dawuh. Wong nyatanipun kula ajrih Kanjeng. Lah sawedi aku tak ngelikan nang kene jupukon lak anu jarike. Engko inggih ngestakaken dawuh Kanjeng Rama.
Sampeyan kenging napa Bapak? Engkong bapakmu kena ngopo tenguk-tenguk kok terus gletak. Bareng tak mek-mek awake kok anyep kabeh bapakmu mati lengkung. Aduh piye. Ibu bapak kenging menapa? Mboten ngertosaken paranipun, nedhengipun lenggan terus kados mekaten kawontenanipun. Tobat, tobat Pakne, kula mboten saged dipun tilar piyambak lho. Pakne, sampeyan kena ngopo? Bapak, sampeyan kenging napa? Kula tasih betahaken Bapak supados angampi gesangipun lengkung Bapak sampun seda. Pakne, mbok aja kaya ngono to, aku ora iso urip ijen, Pakne. Lengkung? Lengkung Kesuma? Nyuwun pangapunten kados Raden Wisanggeni. Iya. Warantawati. Tobat, tobat. Raden kawontenanipun semah kula kados ngarepan omah kok dipanjer gendera putih. Iki sapa sing ora ana? Ngaturi Mas pausaken dhateng kawontenanipun ingkang abdi pun Kilurah Petruk. Nalika semanten nembe jejagongan kalian kula mboten ngertosaken paranipun. Lajeng keselak watuk-watuk tumuli dawah saking pelenggan. Tumunten sak mangke sampun mboten saged glawat. Badanipun kula dumuk anyep sedayanipun Raden. Lho, Petruk mati. Inggih, kowe lah dalah kaya ya wis nek ngono aku ngucapake bela sungkawa ya Warantawati. Nggih, Raden. Wis ora usah kuwatir, mengko kowe ora usah bingung. Petruk mengko dipendhem ning endi upama nganggo Prabaya aku sing ngragati. Yen perlu slametane Petruk kowe ora usah matur para Pandhawa. Tak slameti nganti tekan rampunge nggone nylameti Petruk. Matur sembah nuwun. Matur suwun Raden. Ya padha-padha. Lah kok edan temen. Ning ya wis ora apa-apa wong sing jeneng pati uripe menungsa kuwi gumantung marang panguwasaning dat kamurweng dat. Ya kuwi lho. Mula tak jaluk kowe kabeh kuwi percaya karo panguwasaning Gusti. Merga Gusti kuwi nitahake titah ning alam padang kuwi anut marang kuasane lan kodrate. Inggih. Bojomu lagi tenguk-tenguk mongko ngombe wedang keselak tumuli tekan ning pati. Kuwi mbok menawa dadi kodrating Hyang Mahanasa. Inggih. Luwih akeh sing nalika semono lagi ngopo-ngopo mongko ora ngerti dodok selaing perkara wekasan tekaning pati kuwi kabeh dadi panguwasaning sing gawe urip ming kudu ikhlas. Matur sembah nuwun. Lah kepiye meneh wong dadi kersaning sing maha jagat. Mula ya wis ingkang ana kuwi bakal tumuli bali ora ana. Awale ora ana, mengko ana terus dadi ora ana meneh. Wis dadi kodrating Hyang Mahanasa. Inggih, ngestaken dawuh. Aja kok Petruk, aku sesuk ki mesti bakal ya tekaning pati. Ning mangsa kalane kapan kuwi mbuh awak dhewe ora ngerti. Isih suwe apa mung kari cendak umure awake dhewe kuwi, ya tetep awake dhewe ora iso ngerti. Sing ngerti mung panguwasaning Gusti. Inggih. Wis lengkung rasa nangis. Inggih. Sareng kula ngertos pangendika panjenengan.
Lajeng tumuli ikhlas lair batos kula. Nyatanipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika mboten selaminipun sesarengan nadyan menika tiyang sepuh. Rama kula piyambak nadyan kula ibu kula piyambak slaminipun boten badhe sesarengan tumuli wonten wancinipun pisah mestine ngono inggih mula dadi patuladanan kaca benggala wong urip ing alam padang kuwi nyuda tumindak ingkang adigang adiguna nyuda sumangah sesungaran sombong umuk kekuwataning menungsa kuwi sepira paribasane mung bledhog ana ing astane sing gawe urip inggih. Matur suwun Raden, padha-padha ora apa-apa. Lah terus wis ngrancang urip sak teruse apa urung? Tegesipun kados pundi? Sakbare Petruk mati kuwi apa kowe arep ngrandha? Apa kowe arep golek bojo meneh? Merga lengkung ya isih mbutuhke prabaya dienggo sekolah mbok menawa lan nggo uripe anakmu si lengkung. Kula tasih bingung. Kula tasih tresna kaliyan Ki Lurah Petruk. Wis aja tok tresnani, kowe tresnani wong mati ki entuke apa? Ngaten. Lah arep tok tresnani pendak dina nek wonge wis ora ngerti, wonge wis ora krasa, wonge wis tekaning pati kuwi kowe entuk apa? Malah gegerus atimu dhewe. Kowe mbebecer wektu lan uripmu ingkang tanpa guna. Mekaten Raden, bener. Lah dos pundi wong nyatane upama kula menika pinengku dening priya ya sapa sing gelem wong kula niku randha. Ge anak siji mengko dipun westani angge-angge orong-orong. Kok sik to, aja sok sembrono kowe iki saklaya dadi bojone Petruk kok iso mbanyol lho. Mboten ateges menika. Nanging ya sapa sing gelem. Kowe iki jek enom, no? Nek kowe nyebut sapa sing gelem kuwi keliru. Wong kowe kuwi iki gamanmu akeh. Gaman menika tegesipun daya kekuatanmu, pasuryanmu ya ayu, kowe anak ratu. Mongko nek semono bejo temen uripmu mung dimpek karo Petruk, mongko saking para satriya-satriya iki padha kedanan karo kowe. Lah kok bejamu kinodratake entuk Petruk. Ning ya bejamu meneh Petruk tumuli tekaning mati, mongko kowe isih enom. Inggih. Ha iki ngene. Iki mung upama lho. Inggih. Bangane kowe diwengku wong kana-kana. Nggih, tur aku ki rak ya isih muda. Tegesipun kados pundi? Panjenengan paring pangandikan menika tegesipun kados pundi? Ngene lho, aku ki isih enom mongko ya urung mengku garwa. Mongko wong golek bojo kuwi angel. Wong golek bojo kuwi angel. Kok sik to tak omong dhisik. Wong golek bojo kuwi angel, wong golek garwa kuwi angel. Yen kleru nggone milih garwa kuwi bisa nyengsarake uripe wong lanang. Nanging yen bener nggone milih wong wadon kuwi iso ngunggahke derajating wong lanang. Inggih. Lah saiki aku tak takon karo kowe, upama kowe kuwi karo aku ngono cocok ora? Tobat namung gumantung anak kula, nek anak kula cocok kula ya cocok. Lengkung piye? Kula nderekke mawon. Naingaken Raden badhe mengku garwa Kanjeng Ibu. Nek kowe entuk ora apa-apa, nek kowe ora entuk ya ora. Menawi kula menika nggih boleh-boleh saja. Iki anak Petruk ya senengane mbanyol, boleh-boleh saja ki basa ngendi? Menawi kersa monggo Kanjeng Ibu, menawi tresna inggih monggo, mboten menapa-menapa leres ngendikanipun Raden Wisanggeni. Nunggoni kok nunggoni wong mati. Menika mboten badhe pikantuk menapa-menapa. Menawi Raden saestu lair batin kula pasrahke mawon tinimbangane urip kula namung kleyang kabur kanginan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran langkung-langkung dadi rondo menika wis dijinjit-jinjit le mlaku isih dirasani tangga teparo. Bener, lha inggih. Mila kula nderek kaliyan panjenengan kemawon Raden. Ngopo langkung? Wonten mayit kok dehem. Sing jenenge wong mati kuwi nyawane urung iso ado-ado saka ragane. Ngono.
Wong tuamu mati kuwi nyawane isih ning kiwa tengening ragane kono merga dheweke urung dong yen to tekaning pati. Ngaten. Iya, dadi isih iso dehem, isih iso ngopo-ngopo. Mburi kae, ambruk kan dibenakke ora ming tengok-tengok wae. Nek tenan tak wengku garwa, wis ora sato gagas. Saiki ngene. Lengkung ngetutke ibune ning Drepsila geni, aku tak ngrukti kunarpaning Petruk kantong bolong. Wah, lah bojomu urip ngono kok. Urip-urip ora. Pira-pira bendara ki nulungi malah arep ngepek mbokne. Kene iki le mati ki ming biasa. Le mati ki ming ecok-ecok lha kok njur arep dipek. Prantawati. Kula wonten dawuh. Lah gene tangi. Lengkung ya ngono ora nggondhali mbokne malah nyurung karepe mbokne. Inggih, lah kula menika ya Rama menika ya ming pimpene kok digagas banget-banget. Mula gandeng ana Ndara Wisanggeni iki impen iki arep tak aturke Ndara Wisanggeni. Merga piyai kuwi piyai pinter. Ngaten Bapa, kono mundur ngestaken dawuh. Kono Prantawati kono nyetrika apa-apa kono. Kula tak teng mriki. Sing kene masuk. Ngestaken dawuh. Dadak oleh barang apa? Kowe ngapa Tru? Ngopo Gah aku sok nek kaya ngono kuwi. Lah aku ki ngerti nek kowe iki ora mati kok. Aku ngerti nek kowe ethok-ethok mula aku terus duwe ego vertikal ngene iki men kowe kuwi tangi. Wah, pancen sampeyan iku wong pinter. Ora kowe ngopo? Enten tiyang sing ajeng jarah kula. Lho, jarah piye? Tegese jarah pati kula. Kula ajeng dipateni. Kok kowe iso mong kaya mengkono buktine apa? Kula ngimpi. Ngimpi apa? Dadi manten. Monggo mantene wedok ora ana. Nek mantene wedok ana tegese kula Petruk niku mati saka karepe sing kuwasa. Nek mantene wedok ora ana kula nyandang manten dhewe mongko pahargane wis genggeng niku tegese ana wong sing ajeng nyolong karo uripe Petruk. Mula kula ora trima. Kula carane ngenten iki niki wau ming dadi go vertikale Warantawati supaya ana wong sing tekan kene nek wong sing tekan kene niku ketoke sengit karo Petruk berarti Petruk sing mantene Petruk. Ngono nggih. Paham to sampean? Ngerti. Mula kula pasrah Ndara Wisanggeni dinten sakniki kula nyuwun dislametke supaya aja nganti tekaning pati. Mangsawang anak kula Lengkung isih enom, isih bocah. Nek nganti kula mati sapa sing ngragati anak kula? Ngono Petruk. Nggih. Kowe duwe pusaka to? Napa? Pethel. Gadah. Kene tak silihe. Pethel siji arep disilih. Tak silihe engko tak balekke. Nek nganti ilang tak ijoli pethel 40 nggo nutuki ndasmu kuwi. Ya ora ngono kok njur nesu. Mung disilih pethele kok ora entuk. Nggih, siap. Pethel. Ah. Niki. Aja manapake jarene pethel iki kondange ampuh. Wah, kerep tak nggo nyolong ora tau konangan. Nggo nyolong kok ora konangan. Ampuh kegila-gila. Nang ngono pethel iki ampuh tenan. Tak pujane, dipujana apa? Wis kowe meneng wae. Iki sampean gawe masalah iki. Nek nganti bojoku weruh engko bingung, kleru, wah sampean sing kula tempuhke. Kok sik to. Arep bentuke padha nek sandangane beda to. Lah nggih niku nganggo iket nganggo surjan kok. Ning rupane blek jan ora geseh. Nek ora cara ngene iki kowe mesti bakal mati. Mergo kowe ana sing bakal jangka patimu. Jane sinten to? Kurawa. Lho. Kurawa? Iya. Nek ming Kurawa iki kula wani. Kurawa dipandhegani karo Bapa Jodipati. Bapa Jodipati Raden Werkudara. Iya Petruk. Wah, lah setan ora. Lah kok iso Ndara Werkudara niku
Lajeng mateni kula diblithuk karo Begawan Durna. Mula aku nyipta wujude Petruk iki. Nggih. Terus karepmu piye? Kowe lunga. Lunga sing adoh. Oh, nggih. Lunga sing adoh. Aja nganti ngetok. Nek ngetok mati kowe. Oh, nggih. Lah terus iki ben dipateni Kurawa. Oh, nggih. Iki nek dipateni Kurawa ora apa-apa iki mung saka Pethel. Lah nggih. Oh, wah jan pinter sampean. Dadi kula lunga sing adoh. Iya. Niki benteng riki men dipateni Kurawa, men digawa Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Oh, nggih. Niki nek nyuwara ya padha kula. Padha plek ora bakal ana bedane. Truk. Apa? Lah. Oh ya iso padha lho. Ndrone wonten tipe. Tip dengkulmu mlocot. Ora ana ku ya kuwi gaweanku kok. Wah, ya anu cirine siji, dhek ra jenggot. Ya mongko tak thukulke sedhela kowe gampang. Ora sampe ana bedane. Ning niki tesih wonten siji perkara. Lho, sijine perkara piye? Nek kula lunga sing gara-gara sapa? Niki digawa Kurawa, kula lunga. Terus mengko nek Garing Bagong goleki piye ayo? Sampeyan kudu iso gawe Petruk siji meneh. Petruk siji meneh. Heeh. Ya anu nggih. Piye iso ora? Iso. Nek iso kula tak ndelok sik kaya ngapa lek sampean gawe Petruk. Ning saka wong lho, sakarep sampean. Kaget tak undang, Kang. Heeh. Agi ngaso ning Randu Gumbala kaya ana Aji Pameling sing ngundang karo aku. Aku sing ngundang. Adikku lanang cah bagus iya. Ngopo? Kang, ngopo? Kowe tresna karo Petruk ora? Petruk ki abdiku. Aku wis bola-bali ngewangi karo Petruk, nek Petruk keson Jombaya aku mesti tata pati ngewangi karo Petruk. Ning iki kowe arep kelangan karo Petruk, mergane Petruk arep dipateni karo Kurawa. Sing dipandhekani karo satriya jenenge Werkudara. Cangkeme. Iki bapakku kok. Lah iya aku mung ngomongke kok. Kowe nek ngenyek ki ketoke nyerempet ning jel. Ora usah nganggo satriya Jodipati, bapakku ngono wae. Bapakmu diblithuk mbahmu. Sapa? Begawan Durna. Mula terus mentolo arep mateni karo Petruk. Lah iki Petruk tak slametke, Petruk sing tenan iki. Heeh. Tak kon minggat sing adoh. Lah terus sing arep digawa bapak Jodipati, mburimu kuwi. Wah, gaweamu apa? Iya. Saka apa iki? Saka Pethel. Lho kok pinter kowe. Mbok tulung dingklekku omah kae digawe wong. Gawe macan apa piye meng letak kowe iki? Ora atos-atos ni ora. Lah terus apa wigantine kok kowe nekake aku? Iki mau Petruk omong karo aku. Heeh. Nek Petruk sing tenan lunga, Petruk sing gawa Werkudara ku Petruk mburimu, lah sing gara-gara ora ana. Maksud lu kowe tak dandani Petruk, kowe engko gara-gara Garing karo Bagong ya. Nih. Ngene wae, ya gelut yo. Lho. Kok gelut piye? Lah kowe iki senengane aku ki ora iso nembang, ora iso tetembangan, ora iso lucu kok. Kon dadi Petruk engko nek nganti ketara malah geger. Ora. Wis to manut karo aku kowe engko rasah nembang, rasah. Kowe engko rasah bawa lunging gadung barang kae ora rasah. Ya. Pokoke meneng, kowe nek dijak omong Garing ya wangsulan, nek ora dijak omong Garing rasah omong. Engko nek Garing curiga karo aku, cubriya curiga. Heeh, cubriya karo aku. Wis pokoke kowe rasah omong. Oh iya. Manut aku wah jan setan tenan. Ya ditenono suwe tak kon dadi Garing. Men tak toklek sikile siji. Tak toklek wis meneng wae ya. Ngampet ambekan. Wis aku engko bakal muja karo kowe. Nek kowe tak puja kowe bisa dadi Petruk. Ki arep tiru-tiru Bagong kowe ya. Ajar ora. Wis tak pujane Kakang. Yo.
nek iki. Wah iki iso cilaka lho. Aku dadi sampean kok pinter gawe sapa-sapa iki kok gak wah nyemelangi napa ngenu. Buka teng pasar, buka sulapan kali kula. Dite malah akeh. Oh iya werna-werna to Petruk, ora san dadak sing werna-werna, butuhe kowe kelakon penjangkamu. Nggih. Kakang Antasena, nggih. Kowe wis dadi Petruk. Iya. Engko kowe neng Ngororombo. Oh iya. Ngenteni Gareng karo Bagong, gara-gara ning kono. Oh iya. Ngono ya, Kang? Iya, iya. Coba nek kula dadi Gareng. Piye, Truk, kabare, Truk? Sampeyan wong kula nuwun. Ya apik-apik wae, Reng. Rada kaku iki. Ning wis ora apa-apa pun pemper. Iya, iya. Ayo padha nembang Sitom Parisana. Napa? Sintom Parisana. Sinom Parijata kok Sintom Parisana. Lah ya jeneng ora apal kok ya Reng. Nggih, mboten dados napa wis ben. Pun nggih den kula tak lunga. Petruk kowe mangatos sing adoh. Kakang Antasena kowe mangkat kono. Gara-gara iya wisang Ndara Wisanggeni ngestokke dawuh. Ora sah basa lho, kowe basa ting pentalit wong kowe iki asline ora iso basa. Iya, iya, iya ngestokke dawuh. Wis ya Truk aku tak mangkat, Truk. Aduh cilaka iki. Lah wagu kaya ngono wis ora apa-apa sing penting aku tetep arep goro-goro. Rewel ngene salah ngono salah. Rewel ora asah nembang. Wegah aku. Ngomong terus terang. Terang terus pelip. Malah tampa utawa bolam barang ora. Ngono. Petruk mlayu sing adoh. Petruk kedadean saka petrangan nek ana wong tekan kene kuwi arep digapak-gapake manut. Ayo saiki padha ngayahi kewajibaning dhewe-dhewe. Matur nuwun, Den.